kangge senenge ibu-ibu. Nggih. Monggo. Nggih. Saben bengi piye kok malah kaya mentak ketek. Lah terus kon ngopo? Lah ya tekan jumbul ngono to. Kok dadak aku ketek ngono. Oh jengling to? Lah jengling. Okle. Oh, apa? Okle. Iya. Napa kok dadak nganggo buntut? Iki sing diarani ngepaske rasa ya iki. Oh, ning aku kok urung puas ya. Kok kaya ora Ya krasa. delok bodimu ki yen pisan ya puas. Kok kayane ora krasa ngono lho. Wong iki urung entek kok. Oh iya, berarti lagi pisan ki urung krasa babar belas ya. Yen mamacia. Hamong karo. Jana. Mangsamu aku stroke kok. Turise ngepaske rasa. Kowe bali nurut aku apa ora? Saidian. Kene joget kok kendangane tutungno Tin. Yo Tin, tutungno. Apa ta? Lah iki dikendangi ngono. Jenenge pengendangku ya manut sing joget to ya. Nek jenenge joget ngene-ngene ya kono ya kudu. Bengi iki ora manut pengendang utawa dagelan manut panitia. Ora manut panitia bar iki lho. Rasane nesu wis tuwa. Ora nesu piye aku urung entuk kopi kok. Ya kan tekan nembung ngono kok ya. Oh, lah. Hamong karo jana. Aku ni. Iki piye kok tak nganggo? Wong tuwa ki saya suwe saya panas. Oh ngono ta. Panase kok medeni iki. Ketake mau Iki wis ndang pras anake selak tangi iki lho. apa ya cek mampu? Cek mampu to, Pak? Yo kari ndelok mungsuhe. Ora ngono. Nek karo aku iso ta? Karo aku iso. Yo karo mendem no. Kok dadak karo mendem? Kowe diguyu karo anake Joko Edan. Lah Mas Jati. Oh nggih niki kabar kan dumateng panjenenganipun Mas nganten calon nganten. Nah, nggih. Matur suwun Mas Jati Nugroho rawuhipun nggih. Wah, kadang merdu kula. Lancap. Nggih. Sing tuwae lagi pisan kok sing nom wis ping 7. Bagi. Rapopo le, tinggal dolanan rapopo. Mumpung ijik iso dolanan ngene Pak D ya. Wingi dienggo dolanan malah tidur kok. Kok jebule kene panas men to ya? Leh, iki kipas angine le. Didol le. Duripke ning kene ora duripke. Yo templeke irung ngene lho.